bunder kepleng sumorot mangilak-ilak cahyane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobahing kahanan hanenggih Sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang adoh papane nanging daya panase kagilo-gilo kawasa mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter banter hangung taruntar temah bengawan kedung tok balumbang sami kasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kisma saben-saben kang gumelar gampang kobar dening swasana gampang kobar dening uruping geni labet garing lan ringkiye ora ngemungake wreksa wisma wana nadyan jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana panas baran buteng budine larang sabare gampang muringe kaya gegem mawa saenggon-enggon bisa mubal saben senggolan mletik malatu-latu merga ngendelke kasudirane ngendelke panguasane ngendelke bandane lan ngendelke kondange kautaman lumpuh tepo slira rapuh rasa kamanungsan rubuh dupeh bisa muwus banjur omong sak gelem-gelem guneme manguwuh-uwuh rasa gething den pupuk saya wimbuh nyacat lan ngina sak pepadane tanpa rasa ewuh tumindak dursila pakarti candala ora mingkuh nadyan dudu darbeke mangan mung waton butuh sing demen gendak selingkuh mbuh ora weruh akeh wong adu-adu lan gampang didu mula padha tangga nganti ora wanuh sedulur dadi musuh anak karo wong tuwa munjung pisuh negara kesruh keh rerusuh saben nggon recuh padha bangsa srawunge lumuh akeh pengarep-arep ning arep aruh-aruh nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh rebut panguwasa pupuh pinupuh tandarbe rasa trenyuh gamaning perang dudu mimis mriyem bedil nanging reka daya sing ampuh tekane lelara kaya teluh kahanan saya gegirisi lamun tan betengi negara bisa rubuh hamung jiwane para satriya kang tangguh para prawira kang musaguh dadi tamengi negara ngudhokake urip kanggo nuwak adeg jejeking nusa lan bangsa tekad kang ora mingkuh tuhu prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning nagari mrih tetep lestari widodho lan utuh tekane para tamtama kaya mendung kang yupi weh pengayoman lan ngayemi para kawula gridane para kawula muda lan putra bangsa nyangkul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadi wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi.
begegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Ratu Dwarawati Prabu Kresna sing gedhe pangapurane kepeksa aku ora basa karo panjenengan amarga iki mapan ana omah utawa sudungku kok sajak kucem sing dadi guayamu ana perkara apa Prabu Kresna? Oh, Kakang Semar ya. Mung Kakang Semar kang bisa tak sambati. Kakang Semar kang minangka dadi pamonging tanah Jawa. Lan aku Prabu Kresna kang anyalirani Bathara Wisnu dewaning katentreman. Pancene Kakang Ismaya lan Bathara Wisnu ndarbeni dharma utawa kewajiban kang kudu dilakoni. Rehne jagat saiki wis ora tentrem. Kawula uripe padha ora ayem. Ingsun bakal mundhut katrangan Kakang. Kepiye murih prayogane Kiai? Apa maneh Tri Ari Kawuri utawa telung dina kepungkur panjenengan ingsun nyupena utawa ngimpi kalamun bumi Nuswantara iki ketaman banjir bandang kira-kira pangimpenku sing kaya mangkene mau mengku tegesing kepiye ya Kakang Semar? Semareka den prayetna semurire eko ambalik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar semedining tengahing latar milangana lintang Bima Sekti ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Prabu Kresna nyupena utawa ngimpi lamun bumi Nuswantara ketrajang banjir bandang. Pancen bener kaya mangkono Kakang. Ngene ya Prabu Kresna. Sadurunge aku mbabarake tegese pangimpenmu, Prabu Kresna bakal tak gancarake mula bukane manungsa mau bisa ngimpi. Gancare kepiye Kakang Semar? Mangkene. Biyen ratune dewa ing Kayangan Suralaya kang bebisik Bathara Guru tumurun ing Madyapada. Ratune dewa kang tumurun ing Madyapada mau madeg ing negara Kapilawatu ajejuluk Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha. Ya Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha mau ratu kang kawiwitan ing jagat gumelar iki. Ya panjenengane mau sing ngripta pangimpen Kadara Dasih Prabu Kresna. Pangimpen Kadara Dasih iya. Tegese wong ngimpi Kadara Dasih kuwi tegese wengi ngimpi esuk kudu dinyatani. Lah banjur sakwuse ngripta pangimpen Kadara Dasih
Bathara Guru ora kuat ngratoni janma manungsa ing Madyapada. Awit menungsa mau duwe karep dhewe-dhewe, duwe nepsu kang kadhangkala angel ditata. Gancare crita Bathara Guru jengkar saka Madyapada bali ing Kahyangan banjur nimbali putra-putrane cacah 5. 1 Bathara Bayu, 2 Bathara Brama, 3 Bathara Sambo, 4 Bathara Kala, kang pungkasan ya kuwi Bathara Wisnu. Dewa 5 mau dikongkon supaya tumurun ing Madyapada ngratoni jagat gumelar. Ngratoni ing jagat wetan, jagat kulon, jagat kidul, jagat lor lan pancer tengah. Bathara Bayu anake Bathara Guru ya kuwi sing kawiwitan Bathara Bayu madheg ratu ing jagat wetan ing negara Medang Hawa jejuluk Prabu Bima Sekti. Banjur Bathara Brama madheg ratu ana jagat kidul ing negara Medanggiri jejuluk Prabu Budawaka. Banjur Bathara Sambo madheg ratu ing jagat kulon. Madheg ratu ana negara Medangkawi jejuluk Prabu Samburaja. Bathara Kala madheg ratu ana jagat lor ana ing negara Nusa Kambana jejuluk Prabu Kalayuwana. Sing pungkasan ya kuwi Bathara Wisnu madheg ratu ana ing pancer tengah ing negara Purwacarita jejuluk Prabu Supata. Banjur Dewa 5 mau ngripta pangimpen dhewe-dhewe. Lah banjur sing diripta Dewa 5 mau apa wae Kakang Semar? Bathara Brama ngripta impen 4 cacahe ya kuwi kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakrabawa lan Kadaradasih. Bathara Bayu ngripta impen turu ngimpi Pendhita Wali. Bathara Sambo ngripta impen 3 cacahe kang aran Iblis, Adam lan Kawa. Bathara Kala ngripta impen 4 cacahe kang aran Kala, Kali, Kadal lan Tikus. Nah, sing pungkasan Bathara Wisnu ngripta impen mung cacah 3 ya kuwi Titiyani, Gandayani lan Puspatajem. Oh, dadi sing ngripta Titiyani, Gandayani, Puspatajem kuwi pukulun Bathara Wisnu manut dongenge kaya mengkono. Lah sakwise Prabu Kresna midhangetke dongengku iki mau, dongenge Semar iki mau aja dipangan mentah, kudu diratengi, kudu dimasak maneh. Sejatine dongeng iki mau mung gambarke yen to menungsa lair ana Madyapada kuwi ora ijen. Ning menungsa lair ana jagat gumelar kuwi dikanthi anasir 4 perkara utawa dulur 4 ya kuwi anasir bumi, geni, banyu, angin sing sarinane sawengine ngancani sinuwun Prabu Kresna. Sedulur 4 5 pancer mau piwulange para leluhur-leluhur biyen sing wajib dilestarekke Prabu Kresna. Mangkono Kakang Semar iya. Dadi saben menungsa kuwi ana sing ngancani ing jagat wetan, kulon, kidul lan lor. Pancer tengahe ya menungsa kuwi mau dhewe. Sing mapan ana jagat wetan kuwi anasir angin, dewane Bathara Bayu. Mulane Bathara Bayu dadi ratu ngratoni jagat wetan. Anasir angin lungguhe ana wetan, malaikate Jabarala. Warnane putih, dina pasarane legi. Mula tumrap wong Jawa, pasaran legi iki lungguhe ana wetan. Ya dina legi kuwi dina sing wiwitan. Merga wetan saka tembung wiwitan. Banjur sing ngreksa menungsa ana jagat kidul kuwi mau anasir geni. Dewane Bathara Brama, malaikate Makahala, warnane abang, dina pasarane paing. Mula paing lungguhe ana kidul. Kuwi anasir geni. Tah
sing mapan ana jagat kulon kuwi anasir banyu. Dewane Bathara Sambo, malaikate Hasarapala, wernane kuning dina pasarane pon. Pondene sing lungguh ana jagat lor kuwi anasir bumi. Dewane Bathara Kala, kala ki tegese wanci utawa wektu. Mula ubenge bumi ki gendeng wanci sing beda. Ana padang, ana peteng, ana rina, ana wengi. Mangkono sak panunggalane. Anasir bumi dewane Bathara Kala, dewane utawa malaikate Hajarapala, wernane ireng dina pasarane wage. Mula wage lungguhe ana lor. Ewadene sing pungkasan kang mapan ana pancer tengah. Ora ana liya kejaba mung Bathara Wisnu. Wisnu saka tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi lan karsane, manunggal kawula lan gustine. Mulane warnane manca-warna, dina pasarane kliwon. Kliwon kuwi lungguhe ana tengah. Ki kena kanggo patokan-patokan jaman leluhur-leluhur biyen. Ana wong kok pasarane kliwon iki racake sok gampang entuk jodoh mergo manggone ning tengah. Karo legi cedhak, karo pon cedhak, karo paing karo wage ya cedhak. Kliwon ki ning tengah. Tur adat saben wong wedok kok pasarane kliwon adate menangan. Kula niku pun pengalaman gandeng cah wedok nek pasarane kliwon ra gelem ngalah mesti. Mesti menangan. Wage niku teng lor, paing niku teng kidul. Wong wage ketemu karo paing niku angel akure, angel rukune. Kok enek pasangan siji karo sijine, pasangan rong wong, kok pasarane Selasa Wage karo Setu Paing niku diarani gehing. Niku sithik dhewe karo akeh dhewe. Kok iso awet nek omah-omah Selasa Wage karo Setu Paing. Mang mara Mas Trip kula kei hadiah mengke. Selasa Wage karo Setu Paing. Mangkono ya nggih. Balik babakan pangimpen nggih. Prabu Kresna ngimpi. Prabu Kresna ngimpi lamun Nuswantara ketrajang banjir bandang niku mratelake lamun jagat niki bakal nemahi prahara. Ketitik saiki wis akeh sentananing praja sing wis lali karo kewajibane. Contone ora usah adoh-adoh. Klebu momonganku dhewe ya kuwi Ndara Janaka. Ndara Janaka sak rampunge rabi karo Dresanala. Saiki malah kerasan lan katrem ing rasa asmara aning kayangan swarga dahana. Sajake lali karo kewajiban kasatriyane. Nata Kresna ngandika, "Duh Yayi Prabu ayo sungkawing tias mulat solahe ngarinira." Kakang Semar, banjur aku kudu kepiye, Kyai? Aku nampa wangsit mbok menawa ora suwe maneh jagat iki bakale padhang. Nanging kudu ngenteni timbule wiji sejati. Timbule wiji sejati, iya. Tegese wiji sejati kuwi donya iki butuh bocah nom-noman kang bisa nentremke kahanan.
nom-noman sing ora wedi kalah ning atine lembah manah. Butuh nom-noman sing ora neka-neka ning bisa ngrampungi perkara. Mula ayo padha sewang-sewangan laku. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna tak aturi kondur ana negaramu Ndwarawati. Sampeyan openi rakyat sampeyan. Asung banyu wong kang kasatan menehi teken wong kang kalunyon. Lah banjur Kyai Semar arep menyang endi? Aku bakale ngangklang jagat. Mapak tibane wiji sejati. Mapak wijine satriya tanah Jawa. Kang besuke bisa nggawa katentremaning para kawula. Tresana lapujaning son turutana brangka mami Nimas Bendara wong ayu kang kaya godhong tunjung netrane. Wong ayu, wong manis kang dadi jejantuning kalbu. Dresanala, Tambanana, brangtanipun Kakang Dewa Srani, Ratu Negara Tunggul Malaya, wong ayu. Mara madhep papun kakang jogawe jiwa
Dewasrani Dresanala. Bagus aku ya bagus tanpa cacat. Kesugihanku ibarat dipangan nganti turun pitu ora bakal entek. Kowe yen kelakon rabi karo Dewasrani, sok tak mulyake uripmu ngarep omah tak tuki pendopo. Sarta dwekang nandang tresna pun ingsun kanthi sarasmi. Dresanala, kowe arep nang endi sayu? Kowe aja ninggalne pun kakang ya kok manis. Kowe aja ninggalne pun kakang. Dresana. Oh, mati aku. Oh, Kanjeng Ibu. Siung gajah duh Mas Mirah Indrajit pantunungipun Prikma memes ngembang bakung nyengkir gading ngrengga jaja jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyu ucup tobat anakku bocah bagus Dewasrani tak sawang-sawang telung dina iki kowe kok katon gembel perkara kang ora enteng iki janjane apa sing kok pikir bocah bagus saka lekring wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba ana babakaning rasa kang kineker ana apa nggih Dewasrani Maradhyage sambato menyang ibumu aku Bathari Durga Pangwasa ndandang mangure. Nun inggih Kanjeng Ibu. Pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga. Mbok bilih sak mangke wonten ingkang kula pikir, mbok bilih sak mangke wonten ingkang kula penggalih. Lah ya matura. Apa sing kok pikirake Dewasrani? Mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudar yen ana pepeteng aku bisa madhangake Dewasrani. Kowe iki wayahe mangan ora mangan, wayahe turu ora turu. Yo nganti awakmu mundak kuru. Sing kok pikir apa cah bagus nang Dewasrani? Nuwun inggih Kanjeng Ibu matur nuwun. Wekdal sak mangke kula mboten menggalih babagan napa-napa jernyatanipun. Jernyatanipun bondo donya kula matumpuk-tumpuk, derajat pangkat inggih mboten nguciwani. Namung emanipun dereng jangkep gesang kula. Bilih kula dereng gadah wanita sisian ingkang saged ndampingi gesangipun kula pun Dewasrani Kanjeng Ibu. Tobat jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara arep rabi wae kok dadak bingung ki ngopo Dewasrani kowe iki ora kurang sembarang kalirmu dasare kowe iki ya ratu sugih ratu kondang bondo ya pirang-pirang
Wong wedok roh kuwi iki bebeki Dewa Srani, Mara diage cah wedok ngendi? Cah wedok ngendi jenenge sapa matura ibumu? Pun ibu kang saguh bakal nglamarke Dewa Srani, Kowe njaluk model cah wedok sing piye? Kowe njaluk cah wedok sing model kepiye? Ayo. Nudinga pun ibu sing bakal saguh nglamarke Dewa Srani. Kowe njaluk cah wedok model piye? Penting aja karo sinden kok geger neh lurahe ngelu kok. Wis kok nek gandeng sinden lurahe ngelu Dewa Srani. Nggih. Bares kures bloko suta blak kutang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sajroning ati menika sanes wanodya limrah. Lho, lah banjur ingkang kula gadang-gadang wujudipun widodari Kanjeng Ibu Dewa Srani. Apa kowe lali? Bapakmu ki sapa? Bapakmu ki Panguwasa Tunggal Kayangan Suralaya Pukulun Bathara Guru. Nudinga wae Dewa Srani tartamtu keturutan napa sing kok kepinginake? Nggih. Mboten sanes ingkang saged nyenggol intining jejantung kula. Nun inggih punika widodari mijil saking Kayangan Swarga Dahana. Atmajanipun Pukulun Bathara Brahma. Nenggih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenono? Balenono. Agat resang kapirang ora nangkul ginempit hampit dosang retnaning bawana ya si tukang palang ati aja ngawur kowe Dewa Srani. Widodari kayangan ki akeh kenang apa kok kowe milih sing wis duwe bojo? Kenang apa kok kowe milih si Dresanala? Apa kowe ora kula pawarta adol pangrungu? Inggih, kula sampun mangertos Kanjeng Ibu. Mbok menawi Dresanala punika sampun gadah garwa. Nuwun inggih menika satriya panengahing Pandhawa kekasih Raden Janaka. Dene kowe ya mudeng, dene kowe ya ngerti, dene kowe ya paham Dewa Srani. Kenang apa kok kowe milih sing wis duwe bojo kuwi jenenge ngrusak pagrayu nyuras-nyuras ijo. Paham apa ora kowe iki jane? Nanging Kanjeng Ibu, ati kula sampun boten kenging dipun gorohi malih. Ati kula sampun boten kenging dipun selaki malih, mbok menawi ingkang kula tresnani boten wonten sanes kejawi namung Yayi Dresanala. Kowe iki nyawang githokmu, Bocah bojone Dresanala ki sapa? Panengah Pandhawa si Janaka. Ambak kowe iki ratu, ning kowe iki ratu cilik. Beda karo Janaka. Nadyanto Janaka kuwi satriya, nanging lelananging jagat lan turing Madyapada. Paham apa ora kowe iki? Boten Kanjeng Ibu, boten. Sampun bunder tekad kawula. Sampun golong manah kawula. Anggen kula tresnani lair trusing batin kalian Yayi Dresanala. Malah kepara menawi kula boten kelakon sesandingan kalian Yayi Dresanala. Luwih becik kula entengaken pejah kawula. Aja Dewa Srani, aja. Ya Dewa Srani ya. Ana tetembungan anak polah wong tuwa uga melu kepradah.
Yen ngono pun ibu sing bakal budidaya sowan marang bapakmu Bathara Guru. Pun ibu sing bakal mutah supaya kowe bisa jejodohan kelawan si Dresanala. Nuwun inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan bapakmu Bathara Guru. Pun ibu bakal sambat supaya kowe Dewasrani bisa dedaupan karo si Dresanala. Mengko yen si Janaka lan Dresanala wis pisah, kowe Dewasrani bakal tak sasmitani tumuli Dresanala boyongen marang negaramu, ya kuwi negara Tunggul Malaya. Ngestoaken dawuh Kanjeng Ibu, ngestoaken dawuh. Sepisan malih ngaturaken panuwun ewa semanten katresnan paduka Kanjeng Ibu dhateng kang putra kula pun Dewasrani. Dewasrani ya. Kowe sing ana mburi. Prabu Pinjongkala. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Ibu amiji dhateng kula. Aratu saking negari Paranglembang kula pun Pinjongkala. Walien rasamu Pinjongkala, walien rasamu. Kirapke saking wadyabala. Mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon kang sarta ana ora trimane Janaka lan Dresanala pepisahan, kowe sak wadyabalamu sing kudu merantasi gawe. Surak gotong royong aja nganti keri. Lho niki dateng senika. Budal dina iki kowe Pinjongkala. Ayo
mijil langenira sang nahar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira ilahing nama sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadakake kaya Bathari Durga ingkang sowan pramoni winantu ing karaharjan sowan kita ngarsa ulun Durga nuwun inggih Bu Kulun lulus raharja sowan kula kalih saking pangrencana wangsul sungkem kula mugi konjuk sahandhap pepada paduka Bu Kulun iya pramoni sun tampa gawe lega tias ulun Durga sakwuse satata anggon kita ngadhep daya-daya ulun mundhut pirsa ana wigati apa dene kita sowan marang Jonggring Salaka pramoni nuwun inggih waleh-waleh menapa doh Bu Kulun sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos atur wuninga bilih kula tinangisan dening ingkang putra pun Dewasrani piyambakipun motah nyuwun palakrama Bu Kulun Dewasrani nyuwun palakrama nuwun inggih banjur putri ngendi sing dikarepke dening Dewasrani Durga winalik rasanipun Bu Kulun mboten wonten sanes ingkang dipun idam-idamaken kalian kang putra pun Dewasrani
Mboten wonten sanes yoganipun pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala pukulun. Pramara reh manguswamya ngambrengeng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung Risang Ganta Wastrat maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara waya hanto iya jagat iya dewa iya Bathara pramoni wonten dawuh pukulun sadurunge kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun paring ruh marang jeneng kita wektu dina iki Dresanala wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon randha lan prawan awit Dresanala wis jinatu krama dening panengah Pandhawa yaiku Si Harjuna Durga punten dalem sewu pukulun perkawis menika estunipun anak kula inggih sampun mangertos ugi mboten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng ingkang putra namung nyatanipun tutur ketawur boten saged ngguguraken pikajengipun pun Dewasrani pukulun kepara Dewasrani sampun patemboya boten badhe jatuh krama menawi boten kalian Dresanala pukulun inggih labet saking pamotahipun pun Dewasrani putek raos ing manah kula paripaksa kula sowan wonten paduka pukulun duh pukulun kula namung borongaken wonten ngarsa paduka kados pundi murih kasembadaning sedya ingkang putra Dewasrani kala wau pukulun Durga wonten dawuh ewuhaya anggon ulun bakal minangkani sabab apa awit iku wanita wis ana sing mengku kepiye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita mau Durga pukulun menawi paduka lair batos anggenipun mikir dhateng ingkang putra kula kinten boten badhe sinung rekaos sabab menapa awet paduka menika tetungguling para dewa paduka ingkang menang asta pangwasa tunggal ing kayangan mriki kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala wau kula kinten boten badhe angel misahaken Dresanala saking tanganipun Janaka paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supadon misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe suwala pukulun ya aja banjur mengkono Durga kuwi tegese tumindak kang ora bener mbok coba diripih maneh mbok menawa Dewasrani gelem garwa sakliyane Dresanala Durga